Mbok Ayu Anjani sampun dipun ayomi. Putra paduka ingkang mijil pawestri. Cetha
menawi paduka Kanjeng Rama benten-bentenaken ing antawisipun putra setunggal-setunggalipun. Rama, kula ingkang menangandar beni cupu menika Rama. Kusik to, kusik. Iki ana apa to lah kok dadi pating glidrah, suarane gemrebruk. Saka pangrasanipun Bapa jroning pertapan ing Agrastina kene iki mboyanate ana perkara ingkang dumadi ingkang nganti andadekake geder kaya mengkene. Anjani wonten dawuh. Ya kene. Kula menika ngalir ngidul ngetan ngilen tansah dipun bujung kalian Guarsa menapa dene Guarsi lho Rama. Wah, dipun bujung kemawon. Iya labet. Kakang mbok Anjani ingkang boten welas dumateng sederek enem. Mila ngantos dados tartah mekaten inggih labet. Kula nuwun sewu. Paduka Kanjeng Rama ingkang boten tumindak sakmestinipun dhateng para putra. Rama, kula nyuwun pengayoman kados pundi marginipun supados barang darbek kula menika mboten wal saking regemaning tangan kula Bapa. Ora to. Jembawan kula wonten dawuh. Kakang Premban, iki lelakon apa iki? Anak anunganing dita bocah kang padha mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Tinemune lah kok dadi dina iki padha padudon regejegan. Sikut-sikutan jegal-jegalan. Ora ngono wae. Kok barang darbe kepiye? Aduh ngaturi wuninga Kakang Premban. Estunipun sawetawis anggen kula ngengetaken namung wegah nampa wewarah nampik pitutur ingkang utami. Waleh-waleh menapa ingkang putra sami rebatan cupu manik Kakang Premban. Ora kok mula kok kandha barang darbe cupu manik kepiye? Rama, wasipun kula mboten badhe matur kathah-kathah nanging kedah Guarsa ingkang kedah andarbeni cupu manik menika. Kula kemawon Rama. Sengsem raos kula tanpa pepindhan menawi kula saged muningani gelaring cupu. Menawi dipun buka tutuping cupu, kula saged sengsem lahir miwah batos. Mboten Rama, menika gadahan kula Rama. Kusik. Aku tak nonton ya Anjani. Mboten Rama, mangke paduka paringaken dhateng Guarsa. Menapa Guarsa? Ora. Aku yen wis kandha ora ngendi ana pendhita kang gentur tapane banjur ngendika goro. Maragake aku tak nonton. Kaya ngapa cupune? Anjani. Ngancor lampaing angin kuntorang kraning koro kakiri keiri ora bumi prakempita ora bumi prakempita ong wilahing mastuhuna sidam sekaring bawana lan bela layak dadi rebutan anak-anakku. Jebul tinemune iki dudu barang wantah. Nanging cupu iki cupu kadewatan. Ana seratane
kanthi aksara murup cupu manik astagena. Wah, tak cekelana ngepek-epekku kok mawa daya geter kaya mengke. Anjani, Anjani, kula Rama. Kowe entuk barang iki saka ngendi wong ayu? Anjani. Rama. Kula mboten saged matur Rama. Ora. Supaya tinar buka lelakon iki kowe kudu matur. Mboten Rama. Guarso, Guarsi, kula. Ngendi asale cupu iki? Yen pangapunten. Ngungun raos sing manah kula labet. Salaminipun gesang wonten ing alam Padang kula katemben meninga muningani labet kangge dolanan Mbak Iwanjani. Nggih, Rama. Mila sanget kula kepengin andhar bene cupu menika Rama. Kosik to kosik. Yen ora ana kang sumurup, banjur iki saka ngendi? Sangkane jembalan. Waduh, Kakang Penemban kula mboten saged munjuk Kakang. Anjani. Guwarsa lan Guwarsi ngertine saka kowe. Yen kowe ora gelem matur ngendi mula bukane. Bela layak dadi rebutan anak-anakku. Jebul tinemune iki dudu barang wantah. Nanging cupu iki cupu kadewatan. Ana seratane kanthi aksara murup cupu manik astagena. Wah, tak cekelana ngepek-epekku kok mawa daya geter kaya mengke. Anjani, Anjani, kula Rama. Kowe entuk barang iki saka ngendi wong ayu? Anjani. Rama. Kula mboten saged matur Rama. Ora. Supaya tinar buka lelakon iki kowe kudu matur. Mboten Rama. Guarso, Guarsi, kula. Ngendi asale cupu iki? Yen pangapunten. Ngungun raos sing manah kula labet. Salaminipun gesang wonten ing alam Padang kula katemben meninga muningani labet kangge dolanan Mbak Iwanjani. Nggih, Rama. Mila sanget kula kepengin andhar bene cupu menika Rama. Kosik to kosik. Yen ora ana kang sumurup, banjur iki saka ngendi? Sangkane jembalan. Waduh, Kakang Penemban kula mboten saged munjuk Kakang. Anjani. Guwarsa lan Guwarsi ngertine saka kowe. Yen kowe ora gelem matur ngendi mula bukane cupu iki, aja takon dosamu. Rama Penemban. Wanter pitungkasipun ingkang maringi cupu menika. Kula mboten dipun keparengaken munjuk atur dhateng sinten kewala. Kalebet paduka Kanjeng Rama Penemban. Ora sing menehi cupu kowe iki bangsane apa? Lah kok dadi ora kena dikandhakake. Aku iki wong tuamu. Kowe kuwi titisaning getih dagingku dhewe. Lah kok dadi aku wong tuamu kang ngukir jiwa ragamu ora dientuki nyumurupi angsale barang iki. Rama, sampun ngantos duka nggih Rama. Wong ayu gage kondo. Yen kowe ora gelem matur, perkara iku ora bakal tuwa pepadang. Kang Mbok Ayu mbok iki matur. Inggih, Kang Mbok. Dipun aturaken kemawon, Kang Mbok. Saking pundi, Kang Mbok? Perlunipun mangke kula ingkang darbene, Kang Mbok. Rama Penemban. Wale-wale menapa cupu menika ingkang maringi Kanjeng Ibu. Opo
Duh Hyang Agung, paduka paring pepadhang dhateng jagat kula. Iki lelakon apa iki? Mongko aku pitaya yen to cupu iki cupu kadewan. Nanging kena ngopo dadi tekana tangane Windradi? Dewa, Dewa. Paduka paring pengayoman, Dewa. Windradi. Oh. Semadananira layo meles dening maros Windradi kowe nolya mrene wong ayu. Gage kowe nolya mrene. Dadi aku tak kandha ya wong ayu. Aku tak kandha nanging sadurung aku kandha karo kowe. Jembawan. Kula Kakang. Singkirna dhisik bocah-bocah iki. Windradi. Bojo kuwi apa? Bojo kuwi apa, Gendari? Garwa kuwi apa? Inggih. Istunipun waleh-waleh menapa? Garwa menika tiyang kalih ingkang dipun tunggilaken sak badan. Garwa menika kalih pribadi ingkang sampun nyawiji. Ingkang kekalihipun kala wau gadah ancasing sedya gesang sesarengan. Mila kakungipun kedah maringi kawigaten dhateng ingkang putri. Maringi kalodhangan ingkang mirunggan dhateng sisianipun. Malah kapara maringi regi ingkang langkung larang dhateng putrinipun inggih garwanipun. Kanthi cara menika pribadi kalih ingkang sampun nyawiji kala wau leres-leres badhe kukuh bakuh mboten saged kapisah selaminipun penemban. Kuwi yen garwa. Terus yen putra. Putra menika woing katresnan inggih woing jatuh krami. Wujud sesambetaning rama ibu. Wujud sesambetan kala wau. Anggenipun andon tresna wonten ing Madyapada.
dipun nangkah ngantosa selaminipun. Rening menungsa menika titah ingkang asipat kuwadakan kajiwan lan kasukman. Milanggenipun dados manungsa sawetahipun boten namung nalika andon tresnaning lair nanging ugi andon tresnaning batos. Inggih kanthi sesinian kala wau antawisipun Rama lan ibunipun satemah ambabar putra manggih rahayu tentrem nering sambe kala penemban. Kuwi kabeh bener. Bener Windradi. Nanging kuciwane jebul ucap kang becik kang utama mengkono mau kok tuwuh saka bojoku ingkang nyatane ing antaraning batin lan lairmu ora gathuk. Lebet kula menapa penemban? Kowe wis krasa tekamu ing kene ngungkurke pun kakang mau merga kowe nyawang barang kang tak gawa iki. Coba iki saka ngendi? Windradi, cupu iki saka ngendi? Dewa. Ana Madyapada lumahing bumi kruping langit iki ora ana wong wadon kang tak tresnani lair temekaning batin kejaba mung kowe Windradi. Wiwit kuncung nganti gelung nggonku bebrayan karo sliramu anane mung andon tresna katone kowe setya bekti marang pun kakang nanging tinemune saiki kok bribik-bribik nggawa wisa. Aku ora kepengin padudon jroning kulawarga mundhak dirungu tangga teparo ora kepenak rasane luwih-luwih yen to nganti anak-anakmu padha krungu. Mula supaya aja nganti dadi perdonding antaranipun Kakang lan Siadi, jawaben seklimah wae. Cupu iki saka ngendi? Gugunen aku Wangsulana yen kowe isih ngakoni aku guru lakimu. Cupu iki saka ngendi Windradi? Windradi, cupu iki saka ngendi? Meneng kaya watu. Oh. Oh. Waduh. Peteng dedet lelimengan hing bawana sintru kadiwanci bangun kasaput lebu bledhek gundala pating jlegur suarane kilat dadhet sesautan yayah andilat telenging bantala mandi sabdaning begawan Gutama labet dedosan ingkang sinandhang dening garwanira nenggih Dewi Windradi datak sakoling mangke jelek dadya tugu sela datan mubah datan musik pus datan kesinungan gesang
jeleh-jeleh sang putra tetiga miyarsa sabdaning sang Rama Begawan Gutama mulat ingkang ibu ingkang wis dadya watu hangrungkepi daleweran kang waspa mangkono wijile ibu sampun nilar kula ibu ibu kenging menapa patuko dados ela ibu kula boten mentala muningani gelar paduka Kanjeng Ibu Rama kenging menapa paduka ndawaken upata dhateng Ibu Rama kados pundi Ibu paduka ruwat Rama kono sumamburat lir kawratan getih anakku nggih anakku Anjani Guwarsa lan kowe Guwarsi wis nggih aja mbok ketuni dumadine ibumu kang kaya mengkono pangrasanipun bapa aku iki jinejer dadi wong tuamu lan bojone ibumu gogroking godhong selembar suweking kampuh ora ketang mung sak cengkeng paribasane pun bapa kudu sumurup nanging ingkang dumadya ning pertapan Agrastina iki lelakon kang kaya mengkene nggih aja mbok getuni ngerti yo cupu maneh Astagina iki kudune mapan ana ning kayangan nanging cupu iku kanyatan ana astane ibumu ingkang banjur dadi rebutan para putra-putraku kabeh klebu sira. Aku bisa netepake lamun to mapaning cupu ana ing Agrastina yen ula-ula iki liwat dalan ingkang ora sak mestine. Mula tinimbang cupu iki dadi winih memala. Tak guwange saka papan iki. Loh, Anjani. Loh. Waduh, kados pundi Kakang Penemban ingkang putra? Weladal. Semune kok banjur nekat kepengin ngoyak cupu kae. Waduh, kados pundi Kakang? Tututono jembalan. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat. Iki lha ta. Madima ning alam padang dadi ibune bocah-bocah lah kok dadi. Kowe wis nggawa wisa. Kowe nggawa racun kaya mengkene kowe Windradi. Mula kaya wis sak trepe ento kowe dadi watu. Aja ngregeti kasutapanku. Aja ngrendheti nggonku nggayuh sampurning loya. Tak seblak mbarat mbuh tibamu.
Ger mandeka ger. Mangsut nari mengkalbu budine kang den bawahan menganing yasukarela batane kabawasan ketap-ketap mungguing ngantariksa nganti kaya pulung mawa pengaribawa eling-eling dudu cupu sakbaene Nadyan kaya meh pedhot napase Sang Guwarsa miwah Guwarsi langkung-langkung Dewi Anjani. Parandene maksih hancang lampah ingkang cupu ana kaelokan dumawah jumegluk ing Bantala ingkang katingal lemah garing gasik ketaman dayaning cupu ingkang gawah Kadya Tlaga Madirsa. Trisang kapirang renanggul kinempit-kempit kesangretnaning bawana yogi tukang walang ati jagat Dewa Bathara nganti lonjong tebok benjo mimis kaya pedhot-pedhot ambekangku ning ana trontong-trontong pepadang nggonku bakal kasembadan ora doh saka panyawangku tibaning cupu mau ana ing tlaga iki. Yo. Jegurane Kakang Guwarsa. Ora bakal kowe bisa nututi playuku. Ngaduwa nom-nom aku, ngaduwa rasa mesti rasa aku. Cumlorot saka ing Dirgantara tibane cupu mau ana papan kene. Mumpung dhisik aku sing duwe cupu aku mlebu tlaga iki. Oh, Ger, ojo ya, aduh, Ger.
duweni pepenginan kok nganti kaya mengkono. Nggih raja ya nggih wis enggal jedula kowe mentasa ya nggih. Wah, nek ra tak tututi dadi apa anakku. Panase kaya mengkene nganti mlethek sukuku mlenthung sak jagung-jagung. Dewa, dewa. Nganti tak cincingke jarekku nggonku mlayu. Upama nek wong weruh nganti ora tak gagas merga keduren nggonku nyilak. Ya mung beteke supaya rikat aja nyrimpeti pinjungku ning kaya. Panase. Iki ana tlaga sing wening banyune kimplah-kimplah. Mendah segere coba aku tak wisuh. Aku tak raup lan wisuh sikilku. Kena kanggo tombo segering awak. Nalika samono Dewi Anjani bawane mijil wanita krubyuk kabutan pinjung. Agan kepengin ninggalo anyawuk toyaning tlaga Madirda. Ana daya pangaribawa ingkang mijil saking toyaning tlaga ingkang nyata dumadi saking wisa. Epek-epek anyakep kang toya den raupaking pasuryan suku ingkang wis winijikan. Sirna sipate muka dadya wanara. Epek-epek kekalih niwas sukunira dadya kethek. Oh. Wata merah ingsun prihatin waspagung mijil Ndara kula Denayu Ndara kula Denayu mbok inggih sampun monggo kundur kemawon wangsul wonten pepangkonipun ingkang rama nggih Denayu. Kok kendel ana tepining tlaga piye to, Mas? Nyapa kok kendel wae. Aku lagi
ngrasakake segering banyu iki lho. Nuwun sewu to, kula menika ing ngabdi pun Semar. Kula tak matur sekedhik kalih sampeyan nggih Den Ayu. Nyata laruta sangkang yodasa kula mutusa sang Sri Petro pripun Ayu nangis saka Kowe iki yo kene kok. Do bengok-bengok nangis ki yo kene. Dara kula Den. Momongan kula nek dadi kaya ngaten. Piye kok? Ma, ketoke urung pirsa, urung krasa, Ma. Den Ayu, menapa Kyai Semar panjenengan radi caket kalian toya malih panjenengan ngilo wonten ing toya. Madananira layu kumel kut semrah yo maratan. Dewa Mira ingsun monggo wangsul kemawon matur kaliyan ingkang Rama nggih Den Ayu. Piye iki Kong? Remuk kaya pasuryane nek remek. Metu wulune kabeh ya, Tru. Astane. Gilani ya, Tru. Oh. Nek salaman kok piye? Manten aku wae Kyai Semar. Wong lara mau ditambake kok njaluk pati. Mangmula. Cupu pun dibuang kalih Kang Rama, sampean malah nututi. Adi sampean rebut ducung, sampean wong wedok nggih moh kalah. Banjur kepiye adiku? Engko diubengi tlaga niki, kula nggih jubriya. Adi sampean loro kalih Jembawan mau pripun? Oh,
Oh.